Nalika bapak lunga ninggalke keluarga, nelongso nanging kudu tak terima. Sing gawe tambah lara, wong tua kaya ora ono, pengen dikasih sayangi sing kaya cahyani. Bapak ibu bingung dhewe-dhewe, yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene. Kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdir, kudu iso kuat balungane. Perkara disangka wong tuane, kudu iso mikir dhewe, gak ono cekelane. Ngene man ana sing rusak rumahe. Kudu pisahan, jangan dianak dadi korban berjuang ning dalam dhewean. Ora ono sing jaluk dilahirke ning keluarga sing kaya ngene. Kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdir, kudu iso kuat balungane. Perkara disangka wong tuane, kudu iso mikir dhewe, anu cekelane. Ngene man ana sing rusak omahe. Ini sepuh sanjaning para tamu Kakung Semaput ingkang dadi nurmatan Purwa Madya Wusana parikian prasaja sampun tungkap paripurna
Namun kok bilih saking keluarga Ngayu Jakarta menika dereng foto sarengan kasuwun lenggan sawetawis emangke pahargyan kalutup rumiyin. Ingkang menika dumateng panjenenganipun Bapak Ibu Yohanes Dedi Sarwoko lan ugi saking keluarga Bapak Ibu Fransusatus Nugroho Dewi Wicasmoro keparenga hanjengkaraken risang pinanganten sarimbit manjing wonten kani paiwahan badhe anampi atur pambagya kunduring para tamu. Ingkang menika jenggaring risang pinanganten sarimbit pindaning gegliyongan. Keluarga saking Ngayogyakarta ampun jengkar saking sasana lenggah amargi samangke dipun suwuni dari nyawiji foto kalian putra putri temanten saking Ngayogya ampun kundur langkung rumiyin sedaya kemawon. Pinesepuh sanjaning pertamu kabung sembut ringkang dadi rumatan Purwa Madya Wusana pahargyan prasaja paripurna ingkang menika dumateng panjenenganipun Bapak Dedi Sarwoko Saprayat keluarga kalian keluarga Bapak Satus Nugroho Dewi Wicasmoro keparenga jenggaraken risang pinanganten sarimbit saking sasana linenggahan manjing wonten kirani paiwahan jumenengipun risang pinanten mangke majeng mangetan pinanganten sarimbit kalajengaken tiyang sepuhipun kekalih saking Brayat Bapak Fransusatus Nugroho Dewi Wicasmoro dalah Pak Yohanes Dedi Sarwoko kasambung mangke para among tamunipun dados jumenengipun pinanganten sarimbit majeng mangetan nggih majeng mangetan kajejer dumateng tiyang sepuhipun kekalih lajeng para among tamunipun mangke tangkep asta kalian risang pinanganten sarimbit lan keluarga dumateng sanjaning para tamu kasuwun ugi nderek pangabyaga tangkep asta kalian risang panganten sarimbit kalau semanggaken pinesepuh sanjaning para tamu kakung semoga ingkang dadi rumatan kawula atas nama saking keluarga panjenenganipun anak kula Yohanes Dedi Sarwoko ngaturaken agunging panuwun lan pindhan bilih pahargyan Climen sampun paripurna namun sakunduripun panjenengan saking papan menika mbok bilih wonten kirang samudayanipun saking keluarga nyuwun agunging samudra pangsami semanten ugi anggen kula merdasaken titilaksana ing manci enjang dumugi siang menika wonten galabang sulingatur ingkang boten sukrana dumateng penggalih panjenengan mawantu-wantu diagung samudra pangsami selajengipun sakunduripun saking papan menika tansah manggih rahayu tenten dumugi padelman piyambak-piyambak mugi berkah dalem Gusti tansah rumentah dumateng kita sedaya sak menika sarta ing sak lami-laminipun matur nuwun matur nuwun matur nuwun. Kagem sedaya keluarga saking pisan nggih keluarga Bapak Ibu Nugroho ampun kudrang komplit sak mangke dipun suwuni pangestunipun lumantar ngelanggengaken utawi foto sarengan putra-putri temanten sak rampitipun putra-putri temanten ngaturaken pakurmat kundiripun para rawuh samangke foto keluarga sasenenging kalih badhe kawiwitan sak rampungipun keluarga ngaturaken pakurmat kundiripun para tamu Bapak Ibu. Oke, tentunya masih bersama kami Bekanada mendampingi foto keluarga di sesi kedua. Oh nggih, sudah tuh jangan aja nyanyi. Oh nggih. Oke. Bojoloro, nggih, Bojoloro sedaya tuhu. Ini dari keluarga yang berbahagia. Kami memangkas sekali lagi dari keluarga yang berbahagia dari Jogja. Selepas memberi penghormatan apabila nanti sudah kembali ke pelaminan, foto di sesi yang kedua kami persilakan sembari kami melantunkan tembang-tembang untuk mendampingi foto keluarga di sesi kedua. Oke, kembali bersama Bekanada.
Ya memang request dari Pak Men tadi minta lagu Bojoloro dulu ya Men. Yes. Ya habis ini Setio tuh dari keluarga dari Jogja. Saking Jogja yo. Iya. Sokok kikit. Macanan Oh Madudut. Macanan ya. Habis ini ya Bu ya. Setio tuhu, oke. Kagem para keluarga ingkang dereng-dereng foto kali temanten dipun tenggo sasanipun kalih samangke saremipun temanten kepareng derekaken saha ngaturaken pakurmat wonten sasana pinajan samangke kawitan wangsul. Ayo hek hek tak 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 jos. Terima kasih sudah kami aturkan satu request dan atensi dari keluarga berbahagia terspesial tadi Bojoloro dari Pak Cipto. Oke, sekali lagi untuk keluarga yang berbahagia dari keluarga Pak Nugroho saking Yojo, saderengipun panjenengan samangke waratin ngaturaken pakurmat foto nyawiji bersama mempelai ampun kundur langkung rumiyin. Oke. Dek Wulan, perintah dari keluarga yang berbahagia soko Macanan. Spesial buat keluarga besar Pak Didut. Nyuwun tembang Setya Tuhu kagem putra-putri temanten mugi saestu pikantuk wahyu judu. Nyawiji wontene kebahagiaan. Oke. Ya, nah tadi Bunda yang dari Macanan, iya. Setya Tuhu.
nanti sawernya kalau lagunya udah selesai ya. Oke. Oh Pak Dedut. Oh nyuwune kali Pak Dedut. Oh nggih. Pokoknya cetha. Dadi ra sido cair. Ra sido cair. Cair njaluk didut karo Ratna. Lah ya bocah rasamu. Oh bali metu rono malahan. Ya Pak Dedut ada request lagu Setya Tuhu nanti sawerane isih nyawer sampean. Nggih ta Bu? Nggih, saking Bu sinten menika? Ibu Bu Ipung, Mbak E, oh Mbak E Pak Dedut. Lho tasnya gede apa ya ora sangu piye? Sangu jane. Lha ku ya piye carane usaha? Sangune pekewo. Oke, foto kembali season kedua dari Jogja monggo. Apabila nanti mempelai sudah kembali ke Palaminan. Bukan Setya satu ono pandang ono Yomanku lahir batin wis nyoto kurang rono sing ora marai mangga Bu Nugrah dipun atur sedaya warga saking Yojo kapuring derek nyawiji foto monggo saking Yojo sedaya kemawon lestari yo mugianto pangayomanku
pun ya Lestario. Bu Ipung, tolong disiapkan sawerannya, Bu. Oke. Ya. Andikop. Yo. Iya. Ngono pancen ngono. Matur nuwun Bu Ipung, sampun dipun pinangkani menika mugi lagune sampun, Bu. saestu saged mahanani kunjuk dumateng putra putri Dek Nanda kalian Dek Arga kanthi pandonganipun mugi saged mahani keluarga yang berbahagia. Amin. Tambah nemen. Apa? Nemen. Nemen. Tambahin nemen. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Nggih. Sudah. Gleling. Tadi sudah. Dituti bacane wah gleling. Ya, lagunya nemen. Yo. Sak lagu 20.000. Oke. Yo. Oke. Lagune nemen. Pokoknya kok ini jek cari jek ene saweran ora usah dibubarke. Ora usah bubar. Yen sawerane wis entek tak bubarke. Oke. Ya. Sampai jam 5 enggak apa-apa. Oke. Oke. Sekali lagi keluarga besar dari Bapak FX Nugroho dari Yojo, monggo foto keluarga. Kudune kowe ngerti tresnomu nomor siji tapi Foto keluarga dari Jogja, monggo semuanya tanpa terkecuali dari Jogja. Dari keluarga Pak Suwadi, keluarga Pak Purwanto, Pak Heri, keluarga Pak goyang dulu Bunda. Panji. Usahaku wis ra kurang kematiku wis popo. Keluarga dari Pak Al Sunarto, Pak Agung, Ibu Haga, ketemu kowe ning dalan. Kowe konangan apa Bu Ibu? Kowe konangan kuncen. dan keluarga besar dari Pak Irianto dari Jogja, monggo Pak Anton, Wahyu, Pak Pipin, Bu Aru, monggo.
Mbah Ni minta lagunya Liwung. Ayo Mbah Ni, lagune apa? Oke, monggo nyanyi bareng. Yuk Liwung kok gak disawarke tak nyanyekne ya. Menika kepareng matur dumateng sedaya keluarga saking Ngayojo, keluarganipun Bapak Ibu Nugroho, saking Pak Suhadi, Pak Purwanto, Pak Heri, keluarga besar, Pak Balir Janji, oh nggih, monggo. Ugi Pak Al Sunarto, Pak Agung, keluarga besar Pak Hago, Pak Irianto, keluarga besar Bapak Anton Wahyu, Ibu Pipit dan Ibu Aru, monggo sedaya saking Ngayojo. Ugi kapur dari nyambici foto keluarga. Ampun kondur saderengipun foto nggih saking Ngayojo nggih. Monggo Pak. Keluarga dipun padu Pak, monggo. Oke, sembari dari kami melantunkan tembang atas permintaan dari keluarga. Pokoknya kita terus gandeng-gandeng pemberiannya. Sawarane. Mbah Ni amen. Sik. Saka Ngayojo mbok menawa napa permintaan lagu Pak Nugroho ya. Barangkali ibu bapak yang mau bernyanyi monggo. Pak siapa tadi yang mau bernyanyi ya? Oh Pak Pur. Oh Pak Pur nyanyi, Ya. Monggo Pak Pur. Jangan lupa nanti setelah nyanyi contohnya seperti ini ya. Pak Pur, nyanyi Pak Pur. Wes, tenang ya Pak Pur. Wes, pokoke iki los. Iki lho kok nang ngene dhewe. Monggo. Ibu-ibu mbak-mbake foto nggih, foto nggih. Nggih. Foto, Oh, iya. foto nggih. Oh nggih, Lagunya apa, foto. Pak? Pokoknya saking Ngayojo ampun kondur saderengipun foto Oke. nggih. Oke. Jangan Pokoknya salah menilai. dereng foto, dereng asal kondur. Jangan salah menilai dulu habis itu request Mbah Ni. Iki Pak Pur. Duit engko wae Pak Pur, santai wae. Engko duit nyanyi sik. Baiklah, ini dorongan keluarga dari Kulon Progo ikut berbahagia untuk Ananda Arda dan Mbak Monika. Semoga langgeng dari ini. Saya akan coba bawakan sebuah lagu, mudah-mudahan enggak salah. Baiklah, permintaan dari anak-anak ini. Selalu menduga diriku tak pernah memahamimu. Bahkan kau selalu curiga ada yang lain, dan ku duakan cintamu. Jangan kau salah menilaiku dengan semua sikap diamku ini. Jauh di lubuk dalam hatiku terukir indah namamu. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan diriku? Ketulusan hatiku
ku persembahkan hanya untukmu. Sayang, andaikan kau bisa bersama diriku, kau akan menyadari betapa ku sangat menyintaimu. Buat Mas Asmoro dan Mbak Ambar ikut berbahagia. Jangan kau salah menilaiku dengan semua sikap diamku ini. Jauh di dalam lubuk hatiku terukir indah namamu. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan diriku? Ketulusan hatiku ku persembahkan hanya untukmu. Sayang, andaikan kau bisa melihat hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Matur nuwun. Luar biasa. Oke. Oke, monggo saking Ngayu Jakarta, keluarga ageng, wayahipun Bapak Ibu Nugroho, saderengipun foto derek pakurmat kalian putra putri temanten ampun kundur. Waradin sedaya keluarga ageng pamangkukati dan kagem rekan-rekan dari mempelai, baik itu rekan pria dan wanita, monggo por kadang-kadang utawi kanca pawiyatan sekolah juga dipersilahkan derek nyawiji ngelanggengaken momen atau foto bersama temanten berdua. Oke, De Endah kene, sudah siap? Banter sithik. Banter sithik iso ora? Banter. Terus, itu dia permintaan lagu Lewang, Mas. Oh iya, oke. Iya, kan duet karo juragannya Putri. Ayo duet karo aku gini. Ya biar semua ikut goyang ya. Monggo Bu goyang Bu, sini olahraga dong. Asik-asik.
Ini siapa yang belum goyang? Nih saudara Pak Dedu semua. Goyang semua dong olahraga gitu loh. Sabda pendekaraku, penasiramu, raga ing sisaku. Mati Gusti Ilahi, tresnaku bakal yen mati. Ayo salam-salam Mbak Ning. Sama-sama asik. Terima kasih. Terus dong, terima kasih banyak. Bapak mau nyanyi? Ibu mau nyanyi, Bu? Goyang aja. Ya, pengumuman ini Pak Pengumuman Edi Sarwoko. Dedi Dedi Sarwoko Sarwoko. mau bernyanyi bersama saya bukan sama istrinya. Oh, oke. Ya. Permintaan dari keluarga besar bahwasannya di siang yang berbahagia ini permintaan Oh, permintaannya Dek Mas Dedi Sarwoko harus nyanyi duet karo Wulan. Ya, karo Dewi wis biasa. Nek bocah iki mau ning ndi? Harus Mas Dedi. Harus Mas Dedi. Permintaan kalau keluarga, dinteni keluarga kok. Dinteni keluarga, dinteni keluarga. Sak esuk-esuk kowe lagune manut Mas Dedi. Lagune Ayo. lagune manut Mas Dedi. Iki ketoke mabuk dah saya. Asik. Ayo Mas. Lagune manut kowe. Iya. Ayo Mas. Piye? Si Dora. Pokoknya iki aku mau manut anu lho, keluarga lho. Pokoknya sak lagu-lagumu, lagu nostalgia, lagu apa jenenge Natalan ya ora apa-apa. Berbahagia wis wae lah manut. Sing penting ora bojo loro. Nah, Iki sing mabuk Dek Tukul lah kok sing rasake deke. nyanyi sik. Ora usah diitung. Lan, nek nyawer mbok saiki nyawer ngono. Nyaweri ya saiki, kok sak ngenteni hitungane esuk. Kok sik masak omah kaya pucet ngono Dek.
Ya ampun, iki padahal sing ngajak duet mau dhewe lho. Rasido. Nyaline tipis. Yo, Mbah Ni lagune apa maneh? Pak Nugroho nyanyi. Mboten. Sudah. Oh iya, mboten request lagu maneh. Ayo Bu. Iso. Lah apa sing rame? Oh ya. Jogja istimewa. Apa-apa? Bukit berbunga. Oh ya wes lek ganti anu wae. Antar Bebek dos sekali barang ngantuk. apa sing kok dan keju sing ngono kuwi? Heh? Tapi ya. Omah. Rungkat yo. Ya. Padahal iki kabeh sekolah lho. Sing sekolah alumni tahun 80, tahun 90. Lah kok ora ono sing njaluk lagu Gilang ya? Raneng. Gumun aku lagu kok ora ono sing njaluk lagu Gilang ngono ora ono. Lagune mari pulang wae ya. Ayo. Kabeh ke sekolah kok alumni 80, 90, 2000. Lagune Gilang kok ora dijaluk. Ya, satu buah lagu rungkat. Rungkatku karo Pak Dedut ora sida duet. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang nganti ra krasa dilarani.
rungkat sudah kami aturkan. Oke. Ya, satu buah lagu buat kita malam buat Mbak Tommy. Selamat mendengarkan. Monggo Mbak, duet Mbak. Wanodya ayu utama ngambarane kusuma mulat leleng pronto Tenir agawe sak gukuti ayo wis. Rasine dikukut dolengke. Yo gak bubar. Nugroho boten wonten kagungan request lagu? Request lagu? Naon? Nggih.
Beran, Apa? mosok tolek guyu aja. Pak Nugroho njaluk lagu. Pak Nugroho yang pundi? Biasanya Alah, duduk. Pak, berkah dalem, Pak. Badhe ngersake lagu napa? Kawitane sinawang. Nggih. Kawitan sinawang. Oh nggih, senengane mantene kawitan sinawang. Oh nggih. Pak Nugroho nanti contohnya seperti itu tadi nggih. Apa? Contohnya seperti itu aduh sik. Pak Nugroho contohnya nanti seperti ini ya. Lah wong iki lho ora bisa didum. Aja bubar. Aja bubar sik. Aja bubar. Iki sing duwe gawe njaluk lagu lho iki lho. Kamu pulang aja kalau sudah mau bubar. Kan saya capek pulang enggak apa-apa. Kalau capek pulang Sing aja. penting acarane lancar. Yang penting acarane wis rampung. Dadi iki wis mirukan bukan dandutan santai wae. Iki tak tasakuran. Sing duwe gawe lho tak sengeni. Yang aku lak ya ora ono. Kapitan Sinawang nggih. Kawitan sinawang ning pasoyan tansah kinambah ing sabune katon endah solas lakane kadang ritu bawane dogan mas dan kendangku ngalembono batin jroning tias hangipun tresno yen sinawang kepyaring kanan bisa anut bungane anak Iya, tawang kacone
Ada permintaan lagi enggak ini? Ada permintaan lagi tidak? Kalau tidak kita bubarkan saja karena sawerannya Oke. sudah tidak ada. Heh? Heh? Lestari? Nah ya biasa, rasa nganggo merah. Ya, aku jadi takut. Ngene. Eh. Lestari saya nyanyi iki Adi. Aku sana Dewi kok. Komik loro. Ket mau ki ngampet pengen nyanyi. Lho, Pak. Kandhane. Pokoke kono ki ya gatel yen tinggal terus. Anggapan wangi seni arum kembali melati. Panitia, mohon jame di rada janu telat ya jame. Jame telat panitia.
Oke, foto keluarga niki sampun rampung. Sedaya sampun derek moto nyawiji. Sampun. Berarti sampun sah niki. Oke. Oke, Dek Wulan, Dek Edah. Karena foto keluarga sampun cekap. Oke. Kewangsul wonten asalipun sedaya keluarga pamogati malikinipun kagem putra putri Nak Mas Nanda dan Arga. Kami doakan berbahagia, sehat selalu, murah rezeki, dan cepat diberi momongan. Terima kasih Didut, sehat selalu, tambah sukses. Terakhir Mbak. Lah piro? Rongkas. Panitia diamankan. Spesial buat mempelai berdua sebagai lagu Sinarengan. Sebagai lagu pamungkas dari Beka Nanda. Kedaden tenang duwe omah sing ra berisi, kebak katresnan, kebak kasih lan sayang. Gem asto supaya pakoh bebraya mandekung saliro yen